Mana ya? Halaman berapa? 14. Waqala Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadratina bil Mustafa Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa qurrati a'yunina wa malana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajmain. Assalamualaikum wa ikhwani innal anbiya'il mursalin. Assalamualaikum a'immatina dzabil qadri ali wa Abu Bakr wa Umar wa Utsman ali wa baqiyatus sahabati wal qarabati wa tabi'in wa tabi'it tabi' wa man tabi'ahum samiyamiddin. Summa ila al-matil mustahidin wa muqallidin fitin wal ulama'ir rasyidin wal qura'il mukhlasin wa a'immatil hadis mufassirin wasairi sadatinya sufiyatil muhammadin kulli waliyin wa summa masyal qadri wa nasyabadiyah khusun sultanil awliya Syekh Abdul Jilani Sayyidi Sarif Saqadi wa Sarif al-Aparhai wa Sayyidi Sahabi bil Ajami wa Sayyidi Hasan al-Basri wa Sayyidi Yasid Bastami Sayyidi Sultan wa Sayyidi Muhammad Bani al-Shamad wal Hatal Ibrahim wa Awtri Ibrahim wa Ali Sayyidin summa ila sahibi Anfaz Zaki wa ahwali Sayyidina Sayyid Muhammad Usman Zaki wa Sayyidi wa ila sahibi Sri Wafi Syekh Ahmad Nasrani bin Muhammad Usman Zaki wa Usul Ibrahim Hadrat Syekh Makim Mukarram Syekh Muhammad Jazuli Asman Zaidi Ali Badi Abina Ismail wa Zaidi Muhammad Taha wa Zaidi Abdullah wa Zaidi Abdul Majid Bahar Muassis di wilayah Terengganu Syekh Calonggor Asam Nasabang Syekh Kanjeng Jimat Absian Rujali Bandur Khalifah Bajinggot Yauta Babasir wa Usul Ibrahim Muassis fi hadal bahtawi Mahmudin Bahya Khalil Majid wa Usul Ibrahim Arwahi abaina umatina wa likafatil muslim muslimat wal mu'min wa ijma wijaitina fi hadal mahad wa fi samka estate yasam sawli lailana walumul fatihah. Khususan ila mu'alif hadal kitab Syekh Nawawi bin Umar al-Bantani wa Usul Ibrahim sawli lailana walumul fatihah. Samail rahai wa azati jami'i talamid wa talamidah khususan atal fi hadal mahad usan khusus atal alladina qad ta'ala fi kitab syawli lailana wa lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna ahabba salatil mar'ati satamani luwih demenake salate wong wadon ilallahi ketuwe Allah iku fi asyati makanin ing dalam luwih bangete panggonan fi baitia ing dalam omahe mar'ah apane zulmatan petengi wa qala ndika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal mar'ata satmane wong wadon iku takhruju metu sapa mar'ah min baitia saking omahe mar'ah wa ma khale ora ana iku biya ketuwe mar'ah apa baksun bahaya al-wawu utawi wawi kulil hali ay wal halu tegese utawi tingkah iku lae saora ana iku biya kutu mar'ah apa dararun bahaya wa yastashrifuha mongko mandeng ing mar'ah sapa syaiton seton ay yarfa'u tegese menteklengake sapa seton basarahu ing peningale seton ilaiha maring mar'ah liyuwiha supaya nasarake sapa setan ing mar'ah. Maksudnya apa? Menyesatkan ya, maksudnya liyuwiha supaya krono menyesatkan sapa setan ing mar'ah fayaqulu mongko ngucap sapa setan ai setan la tumarina ojo liwat sira wadon bi ahadin kelawan wong suci illa a'jabtihi kejaba mencotake sira ing ahad apa mencotake ya narik ya
menarik atau bahasa yang gawokake ila ajabti kejaba mincotake sira menarik sira. Narik itu masih dari tertarik sira ing ahad. Wa innal maratalas deo satemene wong wadon iku talbisu yakti nganggo sapa mar'ah siapa ing dodote mar'ah fayaqulu mongko ngucap sapa ahline mar'ah aina ing dalem ti turi dina ngarepake sira wadon fatakulu mongko ngucap sapa mar'ah ayil mar'atu tegese wadon a'udu nyambangi sapa ingsun maridun ing wong kang lara au asyhadu to nekani sapa ingsun janazatan ing janazah au usolli to salat sapa ingsun fi masjidin dalam masjid wa ma abadat lan ora ibadah sapa almaratu wong wadon robah ing pengirane mar'ah misla an ta'budahu kalih madani yen to ibadah misla an ta'budahu kalih madani yen to ibadah sapa mar'ah ing robi baitia ing dalam omahe mar'ah ai mahala iqamatiha tese panggonane tetepe mar'ah wa an abi Muhammadin Asy-Syaibani lan den riwayatake nggih ai wan ruwiya an abi Muhammadin saking abi Muhammad Asy-Syaibani opo ana satene Muhammad Asy-Syaibani iku ro'ani ali sapa Muhammad Abdullah ing Abdullah ibnu Sayyab wa utawi iku sahabiyun bahwa utawi Abdullah bin Sayyab ya iku sahabiyun sahabat yukhriju hale ngetokake sapa Abdullah anisaa ing perempuan minal masjidi saking masjid yaumal jum'ati dalam dina Jumat wa yaqulu lan ngendika sapa Abdullah ukhrujna metu sira nisa ila buyutikuna maring pira-pira omah sira kabeh ai ukhrujna tegese metu sira nisa minal masjid saking masjid wadhabna lan dalono sira nisa ila buyutikuna maring pira-pira omah sira padarika mengkutai khuruj iku khairun lebih bagus lakin lakuna kutis sira kabeh rawahung riwane katis hadal hadisa ing hadis sapa Sulaiman al-Khamiyu at-Tabrani kang bangsa Tabrani fil kabirin dalam kitab kabir al-Mu'jam al-Kabir al-Musannafi kang den karang fi asma'i sahabati ing dalam nerangake propro nama-nama sahabat waruya lan diriwayatake apa anamroatan sak temene wong wadon iku marot liwat sapa mar'ah ala Abi Hurairah ta ing atase Abi Hurairah radhiyallahu anhu wari huwa utawi ambune mar'ah iku yaksifu sumerbak maksudnya wangi sumerbak sapa opere faqala mongko ngendika sapa Abu Hurairah faqala mongko ngendika sapa Abu Hurairah la kutu mar'ah aina ing dalem dituri dinangarepake sira ya umatal jabarihi wadon atau amate Allah kang murba mesesa ya umatal jabarihi wadon amate Allah kang murba mesesa yang maha al-jabbar ya kolan jauh sapa mar'ah ilal masjidi maring masjid kola ngendika sapa Abi Hurairah awat tatoyaba ya tatoyabu ya awa tatoyibti ini ya apa to nganggo wangen-wangen sira kolat jawab sapa na'am nggih kola ngendika sapa Abu Hurairah farji'i moko baliya sira faktasili moko adus atau baswa sira fa ini moko sen iku sami itu krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu kalian dikasukani Nabi layak baluran rimo sapa Allah Gusti Allah salatan ing salat min imra'atin saking wadon kharajat kang metu sapa imra'ah ilal masjid maring masjid
wariku utai ambune imra'ah iku yasifu iku sayirfu semerbak ya, semerbak wangi apa re hatta tarji'a sehingga bali sapa mar'ah fataktasila mongko basui fataktasila mongko basui sapa mar'ah hada ing kire walaisalan ora ana apa al muradu kang karepake kuku sutul gusli tertantune baso bal idaba raihatiya balik ngilangi ambune mar'ah bal idhaba raihatiya balik ngilangake ambune mar'ah waqalan subkani Nabi sallallahu alaihi wasallam al muhtaliatu tai perprawadon kang mengajukan khulu ya al muhtaliatu tai wadon kang mengajukan khulu wal mutabarijatu lan wadon kang ngedeng menampakkan dirinya iku guna utawi al mutahaliat wal mutabarijat iku al munafiqatu pira-pira wadon munafik ai alati kesewadon yatlubna kang minta sapa alati al khul'a ing khulu min azwajihinna saking bojo lanange alati min gori udrin saking tanpa undur walati utawi wadon yudhirna kang menampakkan ya menampakkan sapa alati azinata ing pepaes dinasi kedue manusa al ajanibi kang liya-liya guna iku guna ya iku guna utawi alati iku al munafiqatu pira-pira wadon munafik nifakon kelawan nifak amalian kang bangsa amal rawahu riwayat hadis sapa Abu Nuaim an Ibnu Mas'udin saking Ibnu Mas'ud warwiya lan diriwayatake an Aisyah saking Aisyah radhiyallahu anha radhiyallahu ridani sapa Allah anha saking Aisyah qalat ngendika sapa Aisyah bainama Rasulullah ing dalam sucine mangsa utawi Rasulullah bainama Rasulullah ing dalam sucine mangsa utawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku jalisun wong kang lenggah atau wong kang pinara bil masjid dalam masjid wa aslu baina utai asale lapat baina iku ayat antudofa yen den mutafake apa baina li mutaadditin lapat kang wewilangan li mutaadditin lapat kang wewilangan wa jumlatin kang ora jumlah fakafat mongko nyegah fakafat ing mongko nyukupi ing baina maksude apa malafat ma anil idhofati saking idhofah lil fardi kedue lapat lil mufradi kedue lapat mufrad au anil idhofati utawa saking idhofah aslan kelawan babar pisan fasarat moko dadi apa baina iku li mujarati rabti krana mligine nyambung atau murnine nyambung wal mufajaati lan makna ngagetake wa idait bada dalam saybaina iku li mujarati takkidi mufajaatiha krana murnine ngukuhake ngagetake lafat baina li mujarrati kai takkidi mufajaatiha krana murnine ngukuhake ngagete lafat baina wa Rasulullah lafat Rasulullah kum tadaan mutada wa jalisun lafat jalisun khabaru mutada kada kuna dawuh kala undane idza sapa syekhuna guru kita Yusuf nyatane Syekh Yusuf wa qala lan dika sapa Ahmad At-Tirtiri Ahmad At-Tirtiri bainama talafat bainama iku darbu samane darab saman tutupu den mutafaqi apa lafat bainama ila jumali maring pro jumlah semado manat moko nyimpen apa lafat bainama makna syarti ing makna syarat walida karenane kita manat kanat ana apa lafat bainama iku la wajib la kutibanama min jawabin saking jawab wa jawabu utai jawab lafat wa jawabu utai lafat jawab lafat bainama iku la buddha ayyakuna makrunan iku la buddha wajib apa yakuna yen to ana apa jawab iku makrunan den barengi biid kelan id kama kaya keterangan huna ing dalam kene hadis au bi idzan atau lafat idzan al fujaiyataini kang nuduhne makna ngagetake karone wal makna utamane iku baina auqati qaini rasulillahi
ing dalem antarane pira-pira wektu anane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iku jalisan wa kang pinara fil masjid dalam masjid ittakhalat tumadaan mancing sapa imraatun muadun min musainata saking kabilah musainah bitashiri kelan duwen tafsir ismu kabilatin mutalafat musainah iku aran kabilah min mutur saking tedak mutur wa utawi mutur wa utai musainah iku musainah ibnu ad binto bikhota ibni Ilyasa ibni Mudor tarfalu kaleng lembrehake sapa imro'ah bifat kilfa'i aitu tilu tegesin dawakake sapa imro'ah siapa ing boro dodote imro'ah bi sinatin dalam pepaes lahakte imro'ah fil masjidin dalam masjid faqala mongko ndika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ayuhan nasu menungso inhau nyegau sira inhau nyegau sira kabeh nisaakum ing pira-pira wadon sira kabeh an luksis sinati saking nganggo pepaes watabah turi lan gumedhe bagusake mlaku watabah turi ya tabah taro ya tabah taru tabah turan watabah turi lan gumedhe bagusake mlaku ai tahsinil masyi tegese bagusake lumaku fil masjidin dalam masjid fa inna bani Israila mongko sak temene bani Israil iku lam yul'anu raden laknati sapa bani Israil kata albasu singgo nganggo sapa bani Israil nisaahum ing pira-pira wadone bani Israil azinata ing pepaes wa tabahtaru lan padha mlaku gumedhe sapa bani Israil ai masyau tegese lumaku sapa bani Israil mutakabbirina kale kang gumedhe kabeh bil masjidi ing dalam masjid rawahu hadis sapa Ibnu Majah wa disinatu taiki sina iku kabiratun dosa gedhe ida tahaqat nalikane dadi nyata apa fitnatu fitnah ama mujaratu kasyatia anapun utawi murnine wedine mar'ah fawa muta mujarat iku makruhun den uku iku makruhun den makruhake au ma'adoniya to sertane nyanane fitnah iku bawa mautaku iku karamun karom kairu kabiratin kang ora dosa gedhe kama keterangan apa ta faida sopin muhajarin Ibnu Hajar waqalan sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ayu mamra'atin diwadon iku istaqtarat nganggo wangen-wangen sapa imro'ah ai istamalat nganggo sapa imro'ah al atra ing wangen-wangen wa utai atra iku atibu wa wangen wal muradu tekarepake kuma barang yat aru kang pertelo poriku ambune ma suma kharajat maka nuli metu sapa mar'ah ai min batia saking omahe mar'ah pamarat maka liwat sapa mar'ah ala qaumin nasiqaum minal ajanibi saking pro-pro wong liya jitu supaya nemu sapa kaum rihaha ing ambune imro'ah ilatun utai lafat liya jitu iku dadi ilat imad lafat qoblahu sadurunge liya jitu baya mengutai imra iku zaniatun wadon kang sino ai kazaniati tegese kaya wadon kang sino bikusul ismi dalam kasile dosa wa entawawat senajan beda-beda apa ismu wa kullu ainin sab-saban meripat natur kang ningali sop apa ain ila muharramin maring perkara kang diharamah iku zaniatun sino kama keterangan takut damakan si apa ma rawani hadis sapa al-Imam Ahmad wan Nasai Imam Ahmad wan Nasai wal Hakim lan Hakim an Abi Musa al-Asy'ari saking Abu Musa al-Asy'ari waqala ni sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itolatu ningali sapa ingsun bitasdidi ta'i kelawan tasdid al-muhmalati kang suwung saking titik itolatu bil jannati dalam swarga faraitu moko ningali sapa ingsun aksaro alia ing luwih akeh ahli jannah al fuqara ing boro fakir walaisal narana pohadai hadis ku yujibu netepake apa hada fadlal fakiri ing utamane wong fakir alal goni ngatasi wong sugih
Wa inaman maknahu mesti makna hadis iku anal faqra anal fuqara sak temene pira-pira fakir bil jannati dalam swarga iku aksarul wa akeh minal agniya katibang saking pira-pira wong sugih. Fa akbara maka aweh kabar sapa kanjeng Nabi andalika saking mukon-mukon aksar kama takulu kale ngucap sira aksaru alit dunya ing lapat aksaru alit dunya al faqru aksaru alit dunya utai akeh alit dunya iku al fuqara pira-pira fakir ikbaron krana ngabarake anil hali saking tingkah walaisalan ora ana pal faqru fakir iku atqalahum manjingake apa fakir ing fuqara ya walaisan ono pal fakir fakir iku atqalahu manjingake apa fakir ing fuqara al jannata ing swarga wa inama takhalu mesti mancing sapa fuqara bisolakihim kelawan bisolakihim sebab baguse fuqara ma'al fakri satane fakir fa inal fakira maka setene wong fakir iku dalam yakun lamun ora ana sapa fakir iku solikan wong kang saleh layab dulu mengkora utama sapa fakir kolan sapa azizi wa dhahirul hadisi taidore hadis iku tahridun gegerei atau memberikan peringatan keras ya ala tarkita wasu ing atase tinggal gawe jembar minat dunya saking dunya kama kaya barang an-nabi satmaiku ing dalam hadis tahridun nisa'i utawi gegerei maring pira-pira wadon atau memberikan peringatan kepada beberapa wanita alal mufadati ing atase ngreksa ala amri dini ing atase perkarane agama li alayatkulnya supaya ora mancing sapa nisa anara ing neraka kama qala kau ndika sapa Nabi wa ta'ala tulan ningali sapa sun binari ing dalem neraka ai nari jahannam atase neraka jahannam ai alaihi ing atase nar para itu mongko ningali sapa sun aksara alia ing luweh akeh ahli nar an-nisa ing wong wadon rawahu hadis sapa Imam Ahmad wa Muslimun wa Tirmidzi an Anasin wal Bukhari wa Tirmidzi an Imrana bin Husainin saking Imran bin Husain wa dari kau temono kasratu dukhulin nisa ai kasratu dukhulin nisa binari kulikilati taatihinna karena sriti ing ngabuktine nisa lillahi ti Allah wa li rasulih tusane Allah wa li azwajihinna lan ti propro bojo lanange nisa wa kasrati tabarrujihinna lan akeh ngedengi nisa wali anak kufronal asyri kron sak temene ngingkari bojo lanang wa tarkas sabri lan tinggal sabar indal balai nalikane ing dalem nalikane coba pihinda ing dalem nisa iku aksarul wa akeh wa tabarruju tawi tabarruj ngedeng ya wa iku huwa uta tabarruj iku idza aradat nalikane ngarepake sapa imro'ah al khuruja ing metu min baitiya saking omahe imro'ah lapisat mengko gawe sapa imro'ah afqara siapia ing luwih baguse pira-pira pakaiane ya pira-pira pakaiane nisa ai adomia tegese lebih bagusnya siap wata jamalat nganggo pepaes sapa nisa ai tasanya tegese nganggo pepae sapa nisa wa takasana lan gawe ayu sapa nisa ai istalabat tegese narik sapa nisa al idoata ing keeloan atau kecantikan wa karajalan metu sapa nisa taf tinu kalih gawe fitnah sapa nisa anasa manusa ai tastamiluhum tegese amrih condong amrih nyondongake sapa nisa ing nas ai tastamilu tegese amrih nyondongake sapa nisa ing nas maksudnya menjadikan tertarik ya menjadikan tertarik sapa nisa ing nas binafsia kelawan awake dhewe nas fa in salimat lamun selamat sapa nisa binafsia ing dalam awake nisa lam yaslam mengkora selamat sapa nasu manusa minas saking nisa
waliyadza krana kelam yaslam aili adami salamatin nasi tegese ora anane slamete menungso minda saking nisa. Kala nisaba Nabi sallallahu alaihi wasallam al mar'atu taywadun iku auratun aurat atau celo ayustakbahu tegese den wilang-wilang Allah apa duhuruha oleh nampakne nisa atau pertelane nisa atau oleh menampakkan nisa lirijali kedue pira-pira wong lanang. Fa idza kharajat nalikane metu sapa nisa min badiha saking umay nisa ai fitriya tegese kamare nisa istasyrafa mengko mentelengake ing nisa sapa syaiton menteleng ya mentelengi apa ya melihat dengan sungguh-sungguh ai rafa'a tegese mandengake sapa setan mandengake ya ndelok sing tenanan basarahu ing peningale setan ilaiha maring nisa liyuwiya supaya nasarake sapa setan ing nisa atau menyesatkan sapa setan ing nisa fayuki mongko nibaake sapa setan fil fitnatin dalam fitnah awil muradu dan karepake iku syaitonul insi setane manungsa sumiyaten arani bi kelawan setan sumiyaten arani bi kelawan setan alat tasbih ya sumiyaten arani apa syaitonul insi bi kelawan setan alat tasbih istan nyerupake wa aqrabu ma utahe parake barang takunu kang ana sapa almartu wadon minallah sai Allah iku idza kanat nalikan ana sapa mar'ah iku fi baitiha ing dalam omai mar'ah wa fi riwayatin almar'atu ta'i wong wadon iku auratun celo ai gharu wasikaten ora den percaya iku gharu wasikaten ora den percaya piya iku kidhe mar'ah piya iku ing dalam mar'ah pasatun utawi kerusakan kabirun kang gedhe fahbisuna moko ngeker sira kabeh ing nisa maksudnya menahan sira kabeh ing nisa bil buyuti dalam pro omah fa inal mar'ata moko sak ing wadon iku idza kharajat nalikan metu sapa mar'ah atorika ing dalan ai kharajat metu sapa mar'ah min kitriya saking kamare mar'ah barodalan ngarepake sapa mar'ah antas luka yen to ngambah sapa mar'ah atorika ing dalan maksudnya ngambah itu yang melaku antas luka yen to melaku sapa mar'ah atorika ing dalan kala mengko ngucap laha kedhe mar'ah sapa aluha ahline mar'ah aina ing dalem endi turi dina ngarepake sira kabeh qalat jaba sapa mar'ah a'udu nyambangi sapa ingsun maridon ing wong loro wa usayyu lan giring sapa ingsun janasatan ing janasah palaya salu mongko selalu biya kelawan palaya salu mongko ora gingsir maksude mongko selalu biya kelawan mar'ah sapa setan kata tukrija sehingga ngetokake sapa mar'ah diraaha ing lengene mar'ah wa ma iltamasalan ora mencari ora golek sapa almaratu wadon ay talabat tegese golek sapa mar'ah wajah Allah ing ridane Allah ay ridho tegese ridane Allah bimisli antak muda kelawan padane yen to lungguh sapa mar'ah fi baitiya ing dalem omahe mar'ah wa tak budalan nyembah sapa mar'ah robba ing pengaren mar'ah wa tuti'alan taat sapa mar'ah bala ing bojo lanange mar'ah ai sauja tegese bojo lanange mar'ah wa kana ana sapa Hatim al-Asamu ini julukan ya iku ya kulo ngendika sapa Hatim al-mar'atu ta wong wadon as-shalihatu kang saleh iku imaduddini cagake agama wa imaratul baiti lan ngerameake omah wa aunul lan nulungi alat taati ngatas sing abukti wal mar'atu ta wong wadon al mukhalifatu kang nulayani iku tudhibu ngejur sapa imro'ah qalba sahibiya ing atine wong kang ngancani imro'ah
mar'ah itu ya. Wa ya ta mar'ah iku katun kang guyu. Wa kana ana sapa Abdullah ibnu Umar iku yaqulu niku sapa Abdullah ibnu Umar alamatu qanil mar'ati utawi alamate anane wong wadon iku min ahli nari saking ahli neraka iku antut hikayen tong guyokake sapa mar'ah li zaujia kuti bojolane mar'ah ida akbala nalikane madhep sapa zauj wa tahuna ulan nyidrani sapa mar'ah ing zauj ida adbara nalikane mungkur sapa zauj maksude nalikane ora ana ngarepe sapa zauj ora ana sandingi mar'ah tadi wa kana ana sapa Hatim al-Asam iku yaqulu ndika sapa Hatim min alamatil mar'ati iku setengah saking alamate wong wadon as-solihati kang saleh ayyakuna utayen ta ana apa kubuwa demene mar'ah iku mahabbatallahi wa ti Allah wa kina utawi sugi mar'ah iku al-qanaatun nrimo bi kismatillahi kelan oleh bagi Allah wa khuliyuha utai papaese mar'ah iku asaqawatu luman bima kelan barang tamliku kang miliki sapa mar'ah wa ibadatu wa ibadah mar'ah iku husnu khidmati zauji bagusi ngladeni bojo lanang wahim wahimatuha yang tada wahimatu desejane mar'ah iku al istidatu cawes-cawes bil mauti ketuwe mati. Ya, jadi ini kemarin menjelaskan tentang sholatnya wanita ya. Jadi wanita di sini dijelaskan lebih baik sholatnya itu di rumah dibandingkan di masjid. Bahkan di rumah itu yang paling dalam. Jadi kalau misalnya ini digambarkan rumahnya itu ya berlapis-lapis. Jadi kalau kita melihat kalau rumahnya ya sudah ya hanya itu ya mau apa lagi kan. Rumahnya itu misalnya masuk pertama itu kan ada ruang tamu. Kemudian masuk berikutnya ini adalah ada yang istilahkan dengan ruang tengah. Kemudian masuk lagi itu adalah ruang dalam. Nah, kemudian di situ di sampingnya itu ada kamar, di dalam kamar itu masih ada kamar lagi. Nah, ini ya. Jadi kalau misalnya orang masuk rumah itu tidak akan ketemu wanita. Nah, ini yang lebih baik semakin dalam ini semakin bagus gitu ya, semakin Nah, ini bahkan di sini dikatakan bahwa ini sampai sholat di masjid bersama Nabi. Nah, memang di bawah ini dipahami ya hadza mahmulun ala syabati wa nawiha. Jadi nanti jangan sampai mendengarkan ini akhirnya malah nang masjid. Jadi itu tadi bagi wanita yang masih muda dan sebagainya yang rawan menimbulkan fitnah. Tapi lah wis biasa metu yo nang pasar nang mall yo metu, kok nang masjid nggih alasan. Nah, ya ini jadi ini wahada mahmulun ala syabati. Jadi kalau misalnya memang ndak aman saya bojone wayu waris kapan artis pokoknya wis ora ngobri kapan metu wis wong lanang wis pengen apa nyuk apa nyenggol ya bang ora kena. Wis engko dicoba-cubiti dijual jawili wong pamane sampai nekakne keamanan lho ngono kan lha kuwi ngono kuwi. Nah ini jelas lebih baik di rumah. Sampean usurane wong gampres yo yo ubrus-ubrus yo. Ngono kan ngono. Dadi macak sing elek ngono wis ora digawe wong ambune. Nah ini ya. Jadi ini jangan sampai ini salah memahami. Jadi itu oleh wong wedok itu baik. Ya memang bagi wanita yang tidak aman di dalam hal ini adalah fitnah. Ini adalah memang lebih baik di rumah. Nah ini ya
Ya, kalau kita melihat di negeri kita ini yang insya Allah aman. Lah sampean neng manten yo metu. Bareng wayah salat jamaah alasane wah itu luwe apik neng omah. Lah sampean yo neng manten metu malah akeh wong. Oh, manten kan metu kan ngono. Lah salat jamaah kan depis ruwe mek wong wedok tok. Kecuali kalau ikhtilat. Ikhtilat itu campur ya. Jadi kalau di dalam masjid itu kan harus ada sendiri. Wanita itu ada sendiri, laki-laki sendiri. Ya, makanya ada sop-sop itu kadang-kadang di sampingnya. Ya, di sampingnya. Ya, sebaiknya memang tidak di sampingnya persis tapi di samping agak belakang. Jadi pengertian khairu sufufir rijal awalua. Jadi laki-laki itu kan berada di awal. Kemudian perempuan itu berada di belakang laki-laki. Nah, pengertian belakang bisa juga belakang samping. Karena ternyata itu belakang penuh. Kalau misalnya satirnya itu tidak tinggi, ya wong lanang iki sik mengang-mengunyang buri. Itu menurut cerita itu kan ada ketika di belakangnya itu wanita, wong ki sujud itu nginceng ning buri. Jadi kalau sujud itu ya apa enggak iseng ki wae ning ae acara sujud yo sempatan karo nginceng ning buri ya kira wong wedok ya umpamane anu ya ngono umpamane kan. Makanya itu yang rawat. Dadi nek umpamane nek wong wedok sing wis terkenal, wis pokoke lek metu kuwi wis wong lanang berat kabeh ora kena dikandani. Lah nek ngono lah kuwi wis kon dikerangkeng ning omah. Ya wis lane ya bojo ki ya sing ora koyo ayu banget ngono. Wis ora usah golek misale sing wis malah sampean ndak iso ngopeni kan ya ngono. Ayo ya wajare menungso ngene wis dianggap bidadari dari surga metu. Wah engko kapan yahmene biasane tinahi jamaah. Wis lanang-lanang wis bodho ngintip ning jaba. Karo botak watuk karo anu ngono. Lah lek ngono ya ndak aman. Ya wis lebih baik. Tapi lek sampean lewat surane wong gambres ya lah. Ora anu wis bareng ngono. Blas ya ora gape wis ngono. Ya pokoke macak sing apik. Sing apik itu dalam arti sopan, mlakune ya sing apik ora megal karo mencap-mencap sejene. Apalagi orang mau berangkat ke masjid itu kan beda. Soalnya kan wis gawe ruko. Nah, kadang-kadang ini lucu. Wah itu wayah Buddha yang masjid itu ya auratnya terbuka. Nah ini yang tidak boleh itu gitu. Jadi selama sampean menggunakan ya tutup apalagi wis gawe rukuh ngono wis mau bodho wedi. Kan ngono. Golek bengi ngono malah dianggap medon pamane mlaku ngono ya. Anu wis. Dadi yo selamat posisinya itu menjaga dirinya, menjaga lisannya, menjaga matanya. Insyaallah ini. Lah kalau ada suami ya bareng karo suami. Nah, insyaallah lek bareng suami ya ora digodho. Kecuali lek sing wedok digandeng kuwi yo mesam-mesem karo wong liya. Lah iku yo sing kudu tidokne. Delok ning kaca sepion lho wong digandeng sing lanang kok dada-dada wong. Ya apa ya kuwi kudu perlu kon mondok neh kuwi. Kon mondok neh kon ngaji kudu lijen. Ya jadi ini maksudnya di sini ya. Jadi ini harus dipahami karena memakmurkan masjid itu juga penting ya. Masjid itu memakmurkan masjid itu termasuk ibadah, bahkan termasuk 7 golongan yang salah satu 7 golongan yang nantinya mendapat naungan Allah. Ya, orang-orang yang mu'allakun fil masajid, orang-orang yang hatinya selalu memikirkan tentang masjid. Piye jamaah, piye kebersihane, piye tentang kelanjutan daripada masjid ini. Bahkan mengajak semangat tonggo-tonggone ayo jamaah. Nah, ini sesuatu yang sangat bagus. Ya, jadi ini. Kemudian memang di sini ya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal mar'ata takhruju min wa ma biya ba'sun. Ya, wong wadon yang metu dari rumahnya ini
Wa ma ba'sun wa khalbasun la baturun fa yastasira syaitan. Jadi gini, memang ketika ada wanita yang keluar, maka setan itu menyulap. Ya ngerti apa menyulap itu ya. Jadi cara gampangnya setan itu membuat wanita itu disulap sangat tertarik. Nah, jadi wis corane disulap atau disihir karo setan menarik. Ya makanya kadang-kadang ada orang yang sok-sok gini, nek wong wis bojone iki wayu akhirnya malah nggodha wong sing sak ngesore dari sisi surahnya. Nah, itu yang setan memang disulap, dadi nyawang bojone iki butek. Malah wong wis wong kualik anu, malah wong liya resik. Ah ngono. Iki lek sing ngene iki penyakit. Penyakit perlu ditambah nih, itu loh ya. Jadi ini nyawang bojone kudune luwih wayu, nyawang wong liya iki wis ora tertarik. Lah kuwi normal. Normal menurut agama loh ya. Nah ini ya, jadi ini makanya maksudnya kamu, hei para wanita, kalau kamu keluar dari rumah, ini sampean ini oleh setan nanti akan dihiasi, sehingga akan menjadikan kamu itu menarik orang lain. Ini, memang di sini ada sebuah riwayat dari Muhammad Asy-Syaibani ya. Jadi Abdullah itu pernah mengeluarkan wanita-wanita dari masjid pada hari Jumat. Ukhrujna ila buyutikunna. Ya memang wanita itu tidak wajib Jumatan ya. Wanita itu tidak wajib Jumatan. Sehingga kalau misalnya dikhawatirkan ikhtilat itu campur. Ya lebih baik sholat di rumah. Tapi barangkali sholat jamaah yaumiyah ya setiap hari. Nah ini dalam rangka untuk juga memakmurkan masjid, dalam rangka untuk menjadikan lingkungan itu lingkungan jamaah ya. Ini terbab lingkungan yang istiqomah jamaah itu beda ya, jadi lingkungannya akan menjadi lingkungan yang tentram, menjadi lingkungan yang nyaman. Demikian pula tingkat kerukunannya ya. Kita ini sering ketemu di forum-forum masjid, di forum jamaah, ini beda ya. Jadi persahabatan kita ini, persahabatan dalam ibadah itu akan menjadikan semakin akrab, tolong menolongnya ini ya. Sehingga mungkin ada fitnah, maka fitnah itu dihindari, tapi kemaslahatanya insya Allah lebih besar. Nah, kecuali ada wanita tertentu yang memang ini tidak aman dari fitnah. Carane wis wong iki kondang biang itu wis pokoke kapan iki metu wong lanang-lanang wis ruwah kena wong dibuja-bujuk wis bingung cara anune kan. Nah ya baru kalau itu ya ini wis sama neng omahe. Nah, kemudian di sini dikatakan layak ballah salatan min imra'atin qaratin mesti warikuwa. Jadi wanita yang keluar rumah ini hendaknya tidak menggunakan pakaian yang menarik pada laki-laki lain. Demikian pula yang terkait dengan menggunakan minyak wangi ya, wis ambune mak briang-briang ngono. Kan ada minyak wangi itu yang saling menarik nafsu syahwat laki-laki ya anu yo. Wah ning ambune digolek yo. Wah kan ngono. Jadi ya makanya yang ini yang membahayakan. Kemudian waruya an Aisyah radhiyallahu anha Rasulullah jalisun fil masjid. Pada suatu saat ini diriwayat dari Aisyah ya. Rasulullah ini pinarak di dalam masjid. Ittakhalat imra'atun min Musaina tarfalu fi sinatin la fil masjid. Jadi pada suatu saat ada wanita dari Musainah. Musainah itu dari Qabilah ya, Qabilah. Kemudian menggunakan pakaian yang menarik, tarfalung lembrehake. Jadi bagian bajunya itu nyeluembreh nyeret lemah.
Wah, pokoknya menarik. Ya, sehingga oleh Nabi itu dilarang. Ojo mulah mlakune ya megal. Nah, sehingga menjadikan laki-laki yang melihat ini akan menjadikan fitnah. Nah, ini maksudnya itu yang tidak diperbolehkan. Ayu mamra'atin ista'atar summa kharajat pamrat ala qaumin yajriha bahwa zaniyatun. Wanita yang keluar dengan menggunakan minyak wangi di dalam rangka untuk supaya orang lain itu ya tertarik, ya, maka ini disebut dengan zania. Maksudnya zina di sini itu bukan seperti zina dalam arti ya zina ya. Memang ada mata itu juga zina, mulut hidung itu juga zina, tangan itu zina. Nah, ini maksudnya ya melanggar aturan, dan itu juga dosa. Tapi tentunya dosanya itu tidak sebesar dosa zina dalam arti yang menimbulkan dicambuk itu. Jadi ini nanti bisa juga hukumnya adalah takzir ya. Nah, jadi wanita yang atau laki-laki mentelengi wong wedok, nah, itu ya zina. Wong wedok ya ngono. Tapi zina itu bukan zina dalam arti seperti zina yang mengakibatkan dicambuk. Dalam hal masalah fi kusulil ismi dosane. Ya, ini maksudnya ya dosa. Ini kemudian di sini nanti dikatakan bahwa ittola'tu fil jannati fara'aitu aksara aliyah al-fuqara. Rasulullah ngendikan, aku melihat di surga, nah, kebanyakan adalah orang-orang fakir. Nah, ini di sini dikomentari, diperjelas di dalam sarahnya. Maksudnya bukan fakir itu menjadikan masuk surga. Ya. Aksara ahliya. Jadi memang kita melihat di dunia itu kan akeh wong fakir timbangane wong sugih. Ya kan gitu. Nah, ini ya. Jadi wong sugih sik luweh titik timbangane wong fakir. Padha karo akeh-akeh ahli surga, asara ahliha, akeh-akeh ahli neraka waktu itu binari. Kalau asara ahliha, akeh-akeh ahli neraka itu wong wedok. Pancen jumlahe wong wedok luwih akeh timbangane wong lanang itu. Dan bukan masalah wanitanya. Ya, barangkali ini rawan untuk berbuat dosa. Ya, makanya di sini dikatakan wadhalika likilati ta'atina lillahi wa rasulihi. Jadi wanita itu digambarkan seorang hamba Allah yang lemah ya. Jadi sampean itu misalnya kuat, tapi ternyata telah digoda oleh laki-laki, nanti bisa jebol. Ya, artinya wis diruya rayu terus tambah disuwak-suwuk kalau setan, ya akhirnya lemah. Ini ya. Ya, laki-laki juga gitu. Laki-laki ini ya juga rawan juga itu loh ya, rawan juga. Makanya dalam Islam itu namanya khalwah, itu tidak diperbenarkan. Khalwah itu bahaya. Khalwah itu maksudnya bersepi-sepi, artinya hanya dua orang, laki-laki perempuan yang tidak ada orang lain. Ya tidak khalwah itu ya tidak boleh. Misalnya rombongan lanang wedok campur ya ora oleh. Tapi kalau khalwah itu lebih berbahaya. Kemudian di sini juga dikatakan tabarruj ya. Tabarruj itu wanita yang keluar dengan menampakkan dirinya kepada laki-laki lain. Apakah itu fisiknya, apakah itu pakaiannya. Pokoknya piye gen orang lain itu tertarik. Itu namanya jadi supaya orang lain ini bisa tertarik. Kalau Nabi al-maratu auratun. Jadi wanita itu ya seluruh tubuhnya itu aurat kecuali muka dan wajahnya. Muka dan telapak ini, kecuali ini dalam hal masalah sholatnya. Makanya di sini dikatakan fa idza kharajat istasrofa syaitan. Wanita itu kalau keluar
maka setan ini akan menjadikan wanita itu menarik orang lain. Maka fakhbisuna fil buyut, maka wanita itu sebaiknya ditahan di rumah. Karena ketika wanita itu keluar rumah, maka ini akan rawan menjadikan fitnah bagi laki-laki. Ya, jadi di sini di dalam rangka supaya maksudnya bagaimana seorang wanita itu benar-benar menjadi wanita yang solehah, sehingga dirinya itu jangan sampai diobok-obok orang lain. Piye carane? Ya jos cara istilah yang kasar ya diobok-obok kan ngono. Sehingga kadang-kadang dirinya tidak ingin, tapi akhirnya ada laki-laki yang jual jawil dan sebagainya. Nah, ini ya, jadi ini cara ibaratkan ya kamu itu benar-benar steril. Wis cara anune ngono tidak akan sentuh kecuali disentuh oleh suami. Nah, ini ya, kecuali memang orang tuanya, makromnya kan beda lagi, temannya, dalam arti disentuh dengan sentuhan yang tidak benar. Nah, laki-laki juga gitu. Laki-laki yo jadi laki-laki yang sejati. Joko itu yo Joko tenan. Ojo Joko kondo-kondo itu loh. Nah, ini ya. Ya dia saya tidak tahu sekarang itu apa ada sudah ada tes perjekaan apa piye ngono. Jadi kalau misalnya iki sampean akan masuk sebuah instansi apa meneh dites iki Joko tenan apa mi Joko dalam arti dalam arti kenyataannya itu tidak Joko, tapi orang dibuju gitu loh ya. Nah, makanya ini harus disiplin ya. Jadi Joko itu harus disiplin, mempertahankan Joko nih. Joko dalam arti dhahiran wa batinan, formal maupun non formal gitu. Jadi ini Joko tenan, sing wedok ya ngono, perawan tenan. Nah, ini sehingga inilah yang istilahnya diarani manten anyar tenan iki ya kuwi, bulan madu tenan itu ya kuwi. Carane aja sampai mustakmal. Nah, ini ya wis mustakmal ki banyu elek mustakmal ya itu ini ya. Nah, jadi ya memang kadang-kadang itu enek lho, wong wis dadi bojone begitu malam pertama itu kaget lho, kok wis pinter ngono iki wis berarti wis. Nah, ya. Nah, ini ya, jadi ini makanya rawan fitnah ya. Jadi apalagi kadang-kadang itu fitnah ya. Tapi ya jangan gini loh, jangan nanti begitu sudah jadi suami istri akhirnya saling curiga. Nah, ini yang tidak benar. Jadi kalau sudah jadi suami istri ya wis kusnudon, wis gimana wis opo perawan catetane tok apa ya Joko catetane tok lha wis melalui tahapan ya kalau sudah makanya harus dilalui tahapan itu, dilalui tahapan-tahapan melalui dari dipikir, dilihat, kemudian istikharah zahir, istikharah batin, doa restu orang tua, wis ndonga nawaitu nikaha ngono ya wis. Kalau ngono ya wis bismillahirrahmanirrahim, wis jeblok ya wis ora ya ngono ae, ngono lho. Aja terus ngono malah begetundak tukuaran dah iki ora iso mbukteni lek kuwi wis cara anune kita akan melihat lembaran sekarang ini wis sampean nikah sah. Ya sudah, ini sampean bojoku sing wedok ya istrinya, sing lanang suaminya, ya sudah jalani. Yang lain-lain tidak usah nengok ke belakang. Ya, ini ayo kita kafilah tetap berlalu. Nah, biarkan anjing menggonggong. Nah, kafilah tetap berlalu. Ini ya, mudah-mudahan apa yang kita cita-citakan menjadi suami yang soleh dan istri yang solehah ini bisa terwujud sehingga akan lahir anak-anak yang solehin dan solehat. Allahumma amin. Mari kita dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladziina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.